Bandung. Wah, pripun kabare? Lah, lho njuk ketemu ki ning kene ki njuk kepiye? Hah? Enak-enak. Wah, ya kaya jero. Ayo dalan sana ya. Lah matur suwun. Nggih. Langgen iki growol iki nggo bapakne bojone mangan daging. Sing katok paringi growol, sing wedok mangan daging. Dadi sing lanang ben awet kurus, sing wedok men lemu. Nggih. Iya Bu nggih. Lho kandhane ibuke setuju are lur. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana karo Bandung lur. Masa nggak iki cucu nyaluk aku amplong iki kok. Masa jare ning ngene, ayo Bu siap yo. Ojo ngantuk melek. Makane iki nang dikira aku ki merem ta ya, Bu. Nah, lagi Bandung arep nang pasar lur yo, nang pasar. Mbok aku iki bingung arep belanja apa. Pokoke engko nang pasar kok didelok muter-muter kok apa sing cocok. Bejo ketemu iwak gere ya iwak gere, bejo ketemu iwak. Ayo karo kan aku nak konek yang lewat apa ngono. Ayo lah. Kayak itu ku gaya pesanan. Ya aku pasti kan pokoknya kan tak kau ngono. Nek awak EDW belanja ni embus sak sak ingku pokok ro belanja ni gini. Muter-muter ya lu. Muter-muter. Pokoknya aku ajak muter-muter. Muter-muter tak muter ni kabeh. Nek gak lali ingku tu ku gatot mas. Yo. Ayo saya lah ya. Budal se. Mendung ya mas. Nyamet ni harus mendung ay. Hari ni mendung-mendung ini kan emas apa ya mas? Masak apa ya? Lajo. Ini juga dengan nama deh masak langsung tebal ya sih ini yo. Iki ay. Garing-garingan sini yo. Garing-garingan. Yang godong-godong ke arah sih kung goreng. Apa yo? Apa yo lur? Apa yo? Nyambel kecap mana bapak mas? Yo tahu nyambel kecap. Oh tahu nyambel kecap, godok-godok. Enak koyo emas. Godok datar. Godok datar yo. Datar wae. Iki lur, wis teko pasar iki. Wis nyala apa urung? Wis. Wis anu. Ayo, ayo golek nang mburi kae. Golek apa sik, Banung? Mbok golek apa iki sik? Rambak, Bu. Nggih. Golek apa ya, Lur? Iki, Lur. Ayam. Masa apa aku ya? Apa kuih mas Anja? Pecel. Pecel. Gitu kurang dinaik kresek, kreseknya jadi mas gue budal bojoe. Ya wes ngene iki wae engko geleke kresek lho. Growol bapakmu ki seneng ngene iki. Engko dikelek gitu kok no apa baceman. Mbok baceman apa? Mbok baceman kadal mbok apa kok. Ndi tuku daging. Heeh iya. Mubeng-mubeng dhisik ngene lho. Oh. Tutup lho, Bu. Lah iya wis tutup karena sing nang jero kono kae. Heeh, lewat ndi ya, Mas? Kene wae. Kene wae? Heeh. Goleki opo, Yun? Golek apa? Golek daging. Lah nang mburi lho. Lah iya iki ketemu aku nang mburi. Saya aku tak gelek iku ya, Mas. Apa gandengane iki baceman? Ono apa dong? Ono gila lho, ketemu baceman tempe aru tahu. Lho bukan ini growol sih ono ya? Entah, bapakmu growol itu dinggo mangan. Telung juta ngantek dompet kira langsung nutup. Eh Bandung, ini nanya growol di ambek ayah dilawui gitu. Dilawui apa? Kandani gimana? Gak matur suwun. Lho. Mangki wis pesen tak takoni. Tukoke growol opo piye, Yong? Ning ning iku ana bacemane ae, Yong. Engko nek aku jangan ya dikeki jangan nggo madang ngene iki. Jan, wis salah. Ayo gelek daging terus. Kurang ana daging ana growol tok iki. Enek plastike embos ora, Mas? Embos. Nggih. Ukuran? Ukurane pira, Mas? Ukurannya piro? 30?
gedean ya. Piro? Pokoknya cukup setengah kilo. Pokoknya cukup setengah kilo, Mas. Setengah kilo apa? Setengah kilo daging. Sapi ijo. Aneh, Mas, sing divakum kuwi lho. Nek sing dienggo divakum plastik sing khusus divakum sing oh ngono kuwi. Oh, bintik-bintik. Oh, kira bot kantong sing sing anu sing nggih tapi sing mboten kantong. Mboten kantong ngeten iki. Kotak ngeten iki. Mboten gadah. Oh, gadahe mboten namung gadhe rasane. Kan kotake ya gitu. Nah, ini kan sebenarnya kayak gini sama. Heeh, heeh. Kan ya, Bos. Heeh. Yang bos yang vakum. Yang lembaran. Oh, lembaran. Gagangnya ini ya. Enggak ada gagangnya, cuman kotak tak biasa. Oh. Adanya biasa bukan ibu. Oh, nggih. Suwun nggih, Mas. Napunten. Ora ono lho iki dadak online iki. Ora ono. Nggih, jane nggih. Kula niki pas kentekan dilalah iki. Wah. Sahabat niku ten pundi sahabat? Depan iki kok jas. Oh, nang kono iki, Mas. Jajal lingkup. Nggih, Mas, sampun nggih. Wah, jan golek plastike mbos wae kok cek angel tenan to. Duh, aku nek pinten Nan? Oh, saya Munan. Niki tahu tok ta, Bu? Oh, tak kira ni tempe niku wae. Oh, ya ra ketok niki tahu. Tempe, tahu bukan tempe. Baneng. Wah, pripun kabare? Lah, lonjok ketemu ki ning kene ki njuk kepiye? Hah? Kok delok? Wah, ya kaya hero. Ayo dolan rona ya. Aman, aman ditah. Aku trukan. Trukan kene? Nggih. Ajene meng tangga. Oh, iya to sampean ngendi? Aku kene iki wis dilo. Oh, lah lah duran drono. Ya sesuk. Oh, iki dodol apa nek kene iki? Dodol menono iki. Warna-warna wis bali arepe yo. Oh, lah sisuk-isuk tak parani isuk. Wah, iki main yo. Oh, lah dalah yo. Wah, nek ngono aku tak mung tak bonjoki golek growol iki lho. Cak Bambang iki senengane growol, nggih. Nah. Niki wau niki wonge ajeng kukon yo growol tak jukuk ngoten niku wau iki. Oh, ae lah yo piye to? Kaya buimu ngono. Monggo, Bu. Ya. Halah lah lur, wong kaya kita rubah iki teko TikTok jarene. Seneng delok le madeg. Halah yo, jan wis seneng iki. Iki liwat endi, Mas? Endi yo? Hah? Oh, yo metu berarti. Yo metu, Mas. Iki pageran kabeh ditutup karo mblarah. Bu, daging. Sekilo mawon. Sekilo sing sae sing ngumpul damel rendang. Damel rendang, damel. Damel dendeng. Sing sae sing empuk. Mboten anu, mboten pecah nek dengan. Oh, nggih. Wah, mantap, Lur. Lho, Bu iki sarapan. Sarapan apa, Bu? Jan, kok ya le nikmat tenan, Lur. Delone iki sarapan, Lur, Lur. Jan, aku kepengin masaknya niki lho, Mas. Diapakno iki? Tetel-tetelan yo kira-kira. Dinapake, Bu? Krengseng. Dikrengseng. Mercon. Oh, dienggo mercon apa iki mercon? Oseng mercon. Oh, oseng mercon. Oh, jajal apa yang dewe? Nggak yang ngono ya? Bapak ya. Pira ngantin ini sekilo, Bu? Lima. Oh, sekilo pitu lima. Duit pitu lima juta apa sen? Kita lima juta berarti ya, gede growol. Oh, tadi growol. Ya, pinten itu, Bu? Satu sekawan dosa, loh. Iki ora apa? Hah? Aku apa? Apa ne? Oh. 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 Oh, seng-seng mercon. Ning bumbune diulek apa ora, Bu? Oh. Oh. Sajake koyo en dicoba ya. Lah kok pedis. Iya. Oseng arep nek awake dhewe. Ya ora wae jenenge oseng lo, oseng mercon anjene. Ngono ya. Bu aku nang toko sithik wae ala to, Bu. Duwe titik ae.
Telung orang pulau, petang pulau, seket. Aku tuku seket ewe wae, Bu. Seket ewe wae ya, Lur. Tak bisa. Matanya itu kena ngartin. Ngartin kan matanya nih, Bu. Oseng-oseng mercon. Oh, tadi ini kecap buatan bunga tadi. Kayak kecap. Oh. Wah, iki wis enak ora san dadak ngirisi ya, Bu. Wis siris-sirisan. Mantap iki wis. Oh, nggih. Oh, lah matur suwun. Nggih. Langgen iki growol iki nggo bapakne bojone mangan daging. Sing kakung paringi growol, sing wedok mangan daging. Dadi sing lanang ben awet kurus, sing wedok men lemu. Nggih. Iya, Bu, nggih. Lho, kandhane ibuke setuju are, Lur. Monggo, Bu. Nggih. Bandung gak tuku iki ya kompor ah. Apa? Ngene iki. Wes ora kate tuku ngono gawe apa? Iki lampi Bandung. Hah? Lampi. Lho iki kenjangan jangan iki. Jangan sak muluk yo menene kon rabi kok yo. Mbak lagi iwak enggak? Lho iki lho nek iwak. Ora isih urip ini. Ana cumi, ana mujair, ana apa iki awak dhewe iki masak apa? Cumi. Apa? Mau jahit telur ini wae dipenyet di sambel. Ya? Ini kan ada telur apa, Bu? Ini tuh kecil uangnya 6 duang ini kita, Bu. Oh, tinggal 3. Oh. Ya, wis iki Bu, sing telur wae tak tuku mesake rano kancane. Kancane, Bu. Ya, Bu. Masih hidup, Bu. Masih hidup. Mecitat-mecitat. Oh. Kiki, iwa apa mana iki, Mbekan? Wis kuwi. Wis kuwi ya. Heeh. Kok tuh kakek terong? Oh. Yo, terongnya sing akeh. Terongnya sing akeh. Mm-hmm. 21. Oh, nggih. Nggih, Bu, dibersihin. Nggih. Nggak ada. Tinggal satu-satunya, Bu, buat angkos pulang. Melas banget ya. Hah? Melas banget. Yo engko bena iki kok dikorting ada di 5.000 ngono lho. Kita iki iki yo sak embong kok yo dodol iwak kabeh iki yo. Ya Allah, iki ono iwak sotoan. Ayam sotoan sing alot kae lho yo. Endi, Bu? Kae sajak iki sing nyekangkang-nyekangkang kae lho. Lho, sing pinggir kono kae iki daging. Iya iki sak deret iki ayam kabeh. Oi. Ibu itu melanggar peraturan iki. Iya. Sampeyan iki melanggar peraturan, Bu. Lah apa mlebu nang ngone bakul ayam iki? Aku kira ndelok banteng iki ya. Banteng iki wedhele. Tapi gak relinu. Wedhele tak kok rawai sapa sing nuku. Mboten, Bu. Niku mawon. Nggih. Matur suwun. Alah, iso oleh susuk lur kok nek nggo tuku bensin. Bensine wonge maksude. Wis, matur suwun ya, Bu. Iki iwake ora usah koke telu wae, engko tukokno terong 2 kilo. Masuk. Lah ya apa wong isane mek cukur seki, sik loro telu biji. Wis gendang ayo bali. Monggo, Bu. Nggih. Ayo. Wis, ayo bali. Iki mlebu nandi? Ora ono. Wah, seuman lur. Ini seuman. Oh, iya ta. Bandung bakso di sini. Tak sih enten bakso nih mas. Oh enten nih, tak pikir iki mang lontong. Tiba bakso ya. Bakso kali mas. Ya tanam. Mau masak cari berarti. Bu, dah. Oke, sekecak ke. Oke. Walah nggih niki. Wah. Es seger, mboten es niku adem, mboten nenten critane es seger, es niku anyes. Lah, bener sampean. Oh, lah sampean niki mau entek pirang mangkok jajali? Lah kok wis akeh sing kosong, astagfirullahalazim. Ibu-ibu papat iki jeneng sangar tenan iki lho. Mangkok e dong lumah kabeh iki lho. Wah, ora arep bali kok. Ora arep bali? Waduh, jan kepriwe iki ngene iki jan. Aku lali bojone, Bu. Ora ndek bojo? Lali bojone.
Wah, jan ibu-ibu iki swanger tenan iki. Wis jan wis. Nah, Lur, iki isih uman bakso, Lur, lho. Baksone jan mantep ono suwirane ayam. Lho. Iki bantal tuku nang kene kok, pimpin. Tahu, oh iya. Ning jare niki ana langganane subscriber dhewe kok yo ana kene. Jare niki wis ket tahun-tahun kae lho. Iki. Nah. Oh, Lur. Iki sing garae. Wis mantap. Aku ditelok sambel seger-seger ngene iki wis kudu. Ki arek ngombe apa? Es jeruk ya. Es jeruk ya. Oh, Pak, es jeruk kale. Sampai klipis tak sunduk kene. Oh, jan iki enak tenan arek. Lur, bismillahirrahmanirrahim. Ayo di review. Enak. Wedep. Oh, enak Lur. Pentole mesti tak kerek no. Kali kerek hari baik. Lembut. Wis ndek Lur, wis ndek sak mangkok, wis kena gusang mulih. Wis wareg gek nang ayo Bali kok growol cak Bambang kae ben nang dimakan. Oh iya. Iya, engko wak dimasak daging. Kan ngono, kudune iku ngono. Bunda yang baik. Bunda baik, kok. Bunda baik iku kudune iku sing wedok masak sing inuk-inuk kae. Engko nek ketemu sedulur kancane nek embung-embung ku ditemu awak iku nyek seger. Kan mangan bergizi. 4 sehat 5. 5 murat marit. 4 sehat 5 marit. Kayak piye Bang mangane daginge kayak yudutin tek murat marit. Ya wis ngono wae nang ayo Bali kok. Engko salah tekan-tekan omah. Ayo. Mas matur suwun nggih.